Saya. Bismillah. Halo guys, ini caranya masuk hotel ya. Iki wong teko Iki kuncinya Oh, sekilo. Iki lho. Nah, ini kuncinya. Oke. Sogoke gak disogok nih tapi didol. di cunyuk nih, diculek nih. Terus ngene. Salah. Salah. Ditalak nek wis kru, Terus lawange disuruh. Terus ngene terus dimari. Iki nek wis anu iki dicemplungne, Fit. Dicemplungne bolongan iki nggo nyumet dimar. Celup dimare empan. Iya, Oke deh. Abang bayi. Iki nek nguyuh kene, Mas. Oh, nguyuh kene. Iya. Nguyuh ning kene. Oh iya iya. Jadi tidur nih ngono. Oh, nguyuh kene. Ya nguyuh. Lho kuwi stroco. Diturne rono nek nguyuh. Iya. Wah, udan. Oh iya. Golek bayem ya ning bar kono. Ada Lamban bayem lamban. Iya, jan-jan golek bayem sapi bisa. hotel larang. Gak iso. Hotel apa nang Bogor? Halo, guys. Guys, Hotel Aston di Bogor. Iki tipine gede men. Kalau Ita anu apa mulai ke sawah langsung ning hotel nyuweker ya kae. Tipine gede, tipine. Kena nyumet piye tipine? Tutorial nyumut TV. Tutorial nyumet TV nganggo anu to. Niki ramute. Dulekane iki. Ya, didulek. Ya udah gitu ya guys ya. Jangan.